pakai info Mas, lemari sundul gapura. Jan ready pol Iki to Mas. Heeh. Wah, sakne Iki gedene iki. tinggine 2,50 m, Heeh. panjangnya 2 meter ki full set. Full set. Iki Sak set sing nomor iki ya? siji sebelah kene, Heeh. eneng nggon hijabe Mas. Oh, tempat hijab. Komplit tempat Makromah hijab. iki. Makromah sarung kena. Yo, Lah iki pintune pintu geser kaya ngene iki lho Mas. Oh, cek pintu sliding. Lah iki rak susun sing sebelah kene. Lah terus sing tengah ngene iki. Nah, sing tengah gantungan los atas aman, nggo gamis, nggo dress panjang aman. Oh, iya jos tenan iki. Lah terus sing kene paling kene dhewe rak susun. Lah, kaya ngene Patane Mas. baju kanan kiri berarti ya. Wah, jan penting Iki iki. sedeng kodal tenan. Lah dhuwur iki jek ning penyimpanane kaya ngene iki. Nah, Oh. SL garbu, Oh, iki cendok, jan jos iki. kaya ini iki mending. Iki ngedeleh anu kena kas bantal selimut. Yo bantal, bed cover, selimut yo sedeng to Mas. Ten ya, kaya berarti ngene ombo wi ya. iki. Ombone pol. Oh, iya tenan, Pak. 7.500.000 tak kei sakmene gedene iki. Sakmene gedene iki. Sakmene gedene iki 7.500.000. Kuwi gratis ongkir. Gratis ongkir. Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura, bayare ngocot. Tanpa DP Mas. Tanpa DP barang teko lagi dibayar. Wah, jan Dan aman. jos kok ini lho Mas. Ya, ya, ya. Cara pesennya piye Mas iki? Cara pesennya langsung japri ning bawe bio profil ya ning nomor pemesanan wingi langsung terhubung karo aku. Oh iya. Jan josis to. Josis gandos iki.